mangkate paling gasik yen telat do berisik saweran paling sithik alate regane larang rekasane ra karuan nek do nyewa kok dienyang. Ya spesial buat rekan-rekan Restu Abadi Pasip Boyolali Pas Boy. Alat regane larang pengen duwe nganti utang direwangi anak bojo nganti ora kopenan ngono sing do nyewa kok isih tegel.